konco-konco sampun siap? Siap. Semangat nggih. Semangat. Bismillah. Mandolo aja ndadekke kaget ing pamikirira dene ingsun biji mangarsa patih. Inggih Kanjeng Dewaji, lajeng keparenga cumadong dawuh patih. Nalika semana udakara suwene pitung candra aku suwita purwita marang guruku ya sang panemban Durna ing pertapan saka limo. Saka bombong ing rasaku awit bisa kasembadan dadi siswane lan nyecep ngelmune Bapa Durudurna. Satemah ingsun kalepian marang sesanggemanku menggalihake kawulaku lan negaraku paranggelung mula. Ingsun nuli konduring praja ngesuwi para kawulaku parandene nganti tekan saiki isih ana gegembolan ing rasaku wate. Inggih. Leripun kados pundi sinuwun.
Garwaning Sun Yoyayi Ratu Dewi Anggraini nganti tekan saiki malah isih tak tinggal tak titipke marang Bapa Durna ing Sukalima. Oh Patih, destun temen ing atase ingsun kondur praja nanging ora nganti marang garwaning Sun. Mula ora jeneng mokal lamun ingsun tinarungku rasa kapang marang Diajeng Anggraini nganti kegawa ing pasempenan. Kang mangkono Patih, ingsun dawuh marang jeneng sira lumawanto sowana ana ngersaning Bapa Resi Durna petukan Gustimu putri ya garwaning Sun Yayi Ratu Anggraini. Non inggih boten langkung ngestoaken dawuh tinimbalan paduka ingkang mekaten kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu surti ting ati-ati aja ninggal duka lan prayoga. Sukalima. Lah menika ta warnanira garwa Nalendra ing paranggelung Prabu Palgunadi. Ya Prabu Ekalaya ingkang sesilih kusumaning ayu Dewi Anggraini. Tuhu wanita ingkang sak kalangkung sulistya ing warna karengga ing busana kaduk ruruh wiraga-raga karenan sak solae sarwa mantesi. Liringing netro tumanem nolo latihan dudut ati biwit soko jejempoling suku nganti tekan pucu ing rikmo kaya datan ono gedek cacate prasasat mantasaning widodari tuwok winulangin darmo marmo katingal wingit pasemone ngenguwong tejane parandening mangke sang Dewi Anggraini datan rumaos bombong labet rinten dalu amung tansah kaprawasa kingkin denyoti narungku raos kapang dateng ingkang garwa Prabu Palgunadi ingkang tansah ngalela saya ngranui kocap dadak sakala katungkas swanipun Bambang Aswatama mangkana daya-daya denacarani.
marang ing sepsarine. Sesanti Joyo Joyo Wijayanti Kadangipun kakang Yayi Aswatama rawuh ana ing taman. Aku ngaturake pasegan ponokrami padha kanthi raharjo Yayi. Inggih. Awit saking pangestunipun Kakang Mbok Ratu, sowan kula sami manggih karaharjan. Bekti kula katur Kakang Mbok Ratu. Iya ya Yayi, tak tampa ndadekke bombonge ngatiku. Banjur ana wigati apa yen tak wis padhakke kok sajak. Es musuh mengko pangawak bojroan damar sasi. Inggih, nanging sak derengipun keparengo paduka kakang mbok anglubirno samudra ing pangaksami. Mbok bilih lepat atur kula mangke. Iya ya Yayi, ora dadi ngopo. Sirna narasa wigih rina-rina ya Yayi. Inggih, waleh-waleh menopo kakang mbok ratu. Pramila kula kumawantun manjing taman menika krana kula dipun dawuhi kalian Kanjeng Rama Panemban Durna. Sira Yayi didhawuhi apa dening Rama Panemban? Kakang Mbok. Sejatosipun Rama Panemban menika sampun pirsa dhateng ingkang dipun raosaken Kakang Mbok Ratu. Bawanipun paduka Kakang Mbok Ratu menika sampun dangu lenggah wonten pertapan Sukolimo labet tinilar kondur kalian Koko Prabu Palgunadi dateng negari Paranggelung. Mestinipun Kakang Mbok Ratu kapang dateng garwa paduka Kakang Palgunadi. Mesthi wae yo mengkono Yayi. Sopo wonge ora kangen tinilar garwa lawase wis pitung candra. Sinuwun Prabu Palgunadi kondur praja. Dene aku malah ditinggal ana pertapan Sukolimo kene. Lah inggih. Pramila menika mbok bilih Kakang Mbok Ratu badhe sumusul Kakang Palgunadi kondur dhateng negari Paranggelung. Rama Panemban Durna sampun paring idi palilah nanging swatama kadhawuhan supados ndugekaken lan ngawat-awati tindakipun Kakang Mbok Dewi Anggraeni menika Kakang Mbok. Wanodya tomo ngambar arum sangku sumo. Lelewane milangoni yen nganti koes munyong geget lati. Jagat kaya siniram tirta wayu sewindu dupi aku midanget bapa Panemban Durna paringi dipalilah yen to aku sumusul marang sinuwun Prabu Palgunadi. Mula Yayi kaselak notoling rasaku nggonku selak kepengin ketemu kelawan sesotianing atiku. Ayo daya-daya derekno Yayi. Inggih, yen mekaten monggo. Monggo kula dherekaken Kakang Mbok, kula tansah tut wuntat tindak paduka Kakang Mbok Anggraeni. Oh,
to digelak lakune kok malah mandek ngopo. Inggih. Sakwetawis kandhek rumiyin Kakang Mbok. Saka limo paranggelung menika tebih sanget. Menapa Kakang Mbok Ratu menika boten ngraosaken lungkraheng sarira? Monggo kula aturi ngasuh sakwetawis ngaten. Ora-ora Yayi, aku ora ngrasake sayah. Ayo dibajutke lakune. Daya-daya aku selak kepengin ketemu marang sinuwun Prabu Palgunati. Enggih. Nanging anu mangke rumiyin. Sejatosipun kula menika anu apa to anu-anu. Sampun dangu. Anu kepengin sak pejagong catur netra kados mekaten menika. Lah mumpung menika namung kula lan Kakang Mbok, kula badhe anu ngesokken raos kula niki dhateng Kakang Mbok. Karepmu piye to Yayi Swatama? Inggih. Nanging sadaringipun nuwun sewu nggih niki. Yen wonten mriki kepeksa kula jabel basa kula. Krana yen wonten saka lima menika kula basa kula niku ngluhuraken asmanipun tiyang sepuh kula. Nanging yen ana tengah alas ngene iki sing ana mung Swatama lan Anggrae ni. Dasare nadyan aku nyebut Mbak Yu, nanging ya bab umur ya isih padha. Ya wis sak karepmu. Banjur karepmu piye to Swatama? Nah, ngene lak malah kepenak. Nur sewu, Anggrae ni. Aku mau ngarep takon. Apa bener yen katresnan kuwi uruping jiwa ingkang luhur, ora bisa disuwun lan ora bisa diduwa. Katresnan jatiku yen tumrap aku ora mangkono. Katresnan sejatiku nadyan uruping jiwa kang luhur, nanging ora sadengah nggone matrapake. Mula banjur ana saloka keplok kudu tangan loro. Waduh, apa iki mengko dadine ora keplok tangan loro? Karepmu piye to Swatama, aku kok malah bingung. Anggrae ni, persajan wae ya. Swatama iki wiwit bayi nganti tekan dewasaku iki durung nate nampa sih katresnan saka Rena. Tegese durung tau ngrasake katresnane ibu. Mergo aku wiwit bayi wis ditinggali buku. Sing gula wentah aku ya mung Rama Panemban. Swatama, rasa kang kaya mangkono kuwi bisa ilang yen to wis palakrama. Jalaran mengko uga bakal nyanding katresnane wanita. Lah bener. Mula anane aku saben-saben mung tansah nyawang lan sumanding marang sliramu. Sing tak rasake jebul anane mung rasa sengsem, ayem lan tentrem. Mergo sliramu iku sawijining wanita ingkang sulistya. Wanita kang ayu njaba njeromu. Yen ngono, sira sengsem marang aku mung mergo dulu kasulistyanku Swatama. Swatama kowe tak kandhani yo. Yen sliramu bakal seneng kelawan wanita lan ngandemi marang katresnan sejati, iku mung aja mung kabondo dening gelaring lair kang kasating mripat. Kuwi kaya wara. Wong lanang ketarik kelawan wong wadon kok ora mergo dulu marang sesawangan kang kasat mripat kuwi mbel ngaya wara. Mergo yen tumrap Swatama, katresnan jati kuwi bisa dilakoni kanthi suwene wektu lan titi mangsa kala. Sing kudu dilakoni ning ngene. Wong lanang gandrung wuyung marang wanita muno ingkang sepisan mesti ndelok saka siji. Caiting netro. Lekering wedono. Kleceming lati men manis esme. Klebu weweging pernaja lan menjulu ing dada. Ya ora para wiyaga. Sedeng wong lanang sing wis duwe bojoe nek liwat dalan kepethuk wong wadon ngono mesti kudu noleh
Mbok tekke rupane kepiye? Ketoke saka mburi awake kaya biola. Ning bareng weruh ngarep kok duwe kala menjing. Wah. Getun. Jebulane kok mimin. Tumrap Swatama luhur-luhuring manungsa mono yen wis bisa tresna marang awake dhewe, marang rasane dhewe, ngajeni marang atine dhewe. Mula persajan wae yen tak rasake rina kelawan wengi, aku mung tansah kepengin srawung seduluran kekadangan. Nanging Swatama iki pancen kepanduk beda ring katresnan ngono anggraeni. Carane Swatama tresno marang sliramu wong ayu. Wis bloko marang anggraeni. Cara tembunge saiki aku wis nembak ngono. Yen aku tresno banget karo anggraeni. Perkara durung ana jawaban, engko nek ditelateni suwi-suwi tak ya gelem. Ora apa-apa. Jane aku sing salah iki dudu mung aku. Ning kowe ya tak anggap salah anggraeni. Kowe kuwi wis duwe bojo, ya kuwi Prabu Palgunadi nanging kowe kesuwen manggon nginep ana ing omahku. Nganti pitung sasi suwene. Mongko sing ana ning pertapan mung ana Rama Panemban, aku lan kowe. Ayo sapa wonge ora kepanduk beda ring katresnan. Yen saben-saben mung nyawang lan nyanding, nganti saben-saben kowe wancine adus, mesti aku kudu sing-sing-se mung kudu ngindik. Lumrahe wong lanang kok ngono. Mula aja salahke aku. Aja salahke Swatama. Yen banjur tresno marang kowe anggraeni. Wong ayu anggraeni. Mandek kaya wong ayu. Subscribe to my channel and also press this bell icon.